duwe anak kok dititipke mbah, kuwi dosane limo gede-gede kabeh. Siji dosa nang Gusti Allah, mergo anak iku amanah dan amanah itu diberikan kepada orang tua. SK-nya kepada orang tua bukan kepada mbah. Takoke Pak Lurah, nanggone akte kelahiran jenenge mbah ya ora ketulis. Berarti sampeyan pengkhianat amanah. Wong iku amanahmu kok bebrek nang mbah, pengkhianat sampeyan. Dosa nang Gusti Allah. Loro, dosa nyang wong tua wis didik sampeyan rekosane ra karuan kok saiki wayahe istirahat, wayahe enak. Wis sampeyan peloro momong kudu. Eh, sing rumangsa anake dititipke mbahe jaluken meneh. Nomor 3, dosa nang awake dhewe. Namanya zalimul li nafsi, zalim pada diri sendiri. Nomor 4, dosa nyang anake. Anak punya hak untuk mendapatkan cinta ayah dan kasih sayang ibu. Lah nek dibrekne nggone mbahe, berarti anak gak mendapatkan haknya. Dosa nyang anake. Nomor 5, dosa nyang masyarakat. Mergo didikane ora bener, anake dadi nakal, ngerusuhi.